Para sedherek ingkang kinasih, Sabda winedar dinten Kemis 16 Oktober 2020 kapethik saking Para Rasul 17 ayat 3-B. Mekaten suraosipun. Bilih wontena ing pundi-pundi kemawon, sedaya tiyang kedah mratobat. Mawas diri lan mratobat. Tresna ora sida dolan pit-pitan. Dheweke nglendhot Pak Wirya sing nembe maos koran aneng teras mburi. Pak, napa Gusti Allah niku mboten tresna dhateng kula? Sampun seminggu kula sakit mboten saged dolanan layangan. Mongko kula sampun nedha obat, ngaso, ndedonga, lan nyuwun kasarasan. Mangkono ature tresna. Mireng sing kaya mangkono ramane ngendika. Nalika kowe ora bisa utawa bisa nindakake kekarepanmu, ora bisa enggal kaaranan yen Gusti Allah tresna utawa ora marang kagungane. Mula luwih becik mbiji awakmu dhewe. Sing dak tindakake iki jumbuh karo kersane Gusti apa ora. Gusti Allah ingkang Maha Tresna menika tansah migatosaken para tumitah. Sinaosa manungsa asring boten ngrumaosi. Anggenipun boten ngrumaosi menika awit saking wontenipun patrap egois ingkang nengenaken pepinginan pribadi. Dene minangka wujuding tresna, Gusti Allah karsa paring wekdal saha pepenget lumantar para utusanipun supados saged sami mratobat. Tiang-tiang ing Athena wekdal semanten sami ngibadah dhateng dewa ingkang wujudipun kadamel saking jene lan sloka dening prigeling tanganipun manungsa. Mila Rasul Paulus lajeng martosaken bab dewa ingkang sadangunipun menika boten kasumurupan dening tiang Athena. Inggih menika Gusti Allah ingkang nitahaken jagat saisinipun. Ingkang karsa rawuh ing jagat manjalma dados manungsa, nandhang sangsara ngantos seda sinalip lajeng wungu saking antawisipun tiang pejah kangge milujengaken jagat. Tentu kita sami pirsa bab kemajenganing bangsa Yunani mirunggan tiang Athena. Nalika semanten minangka bangsa ingkang miwiti babagan ilmu pengetahuan alam, hukum, matematika, kesehatan lan sak panunggalanipun. Nanging anggenipun gadahi kemajengan menika estunipun awit Gusti Allah ngantu-antu pamratobating tiang Athena. Pangandika menika ngengetaken supados kita boten sami keli wonten ing kawontenan ingkang nembe sekeca. Sumangga kita mawas diri, mbok menawi Gusti Allah saweg ngantu-antu pamratobat kita. Amin.